Pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti Yesus. Salam tentrem rahayu wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus. Sugeng tetunggilan kalian kula Yusuf Herlambang saking GKJ Susukan Klasis Gunung Kidul. Ing dinten menika Kemis 19 Maret 2026 kepareng maosaken renungan Sabda Winedhar ingkang pinaringan jejer Jampining Gesang kanthi adhedhasar saking kitab suci Yehezkiel 3 ayatipun kaping 3 ingkang mekaten suraosipun. Dawe marang aku mangkene, he anake manungsa, gulungan kang sun paringake marang sira iki panganen. Wetengira isenana iku banjur ndak pangan. Ana ing cangkemku rasane legi kaya madu. Kala rumiyin nalikanipun wonten lare ingkang angel anggenipun nedha, adakanipun tiyang sepuh ngupadi jampi. Emanipun jampi ingkang wradin kangge tamba punika raosipun pait nyetek. Memper menawi lare sami boten purun ngombe. Murih jampi punika saged mlebet, tiyang sepuh ndamel cekok. Inggih punika lawon ingkang isinipun parutan jampi lajeng diperes dipun dublakaken ing cangkemipun lare. Lawan digujer lare boten saged mberot lan panggah ngolu sinartan panangis lan panggeroning lare. Sanes wedal nalikanipun lare angel anggenipun maem, tiyang sepuh namung ngandika, pengen dicekoki piye? Lajeng purun maem. Amargi ajrih dipun cekoki malih. Mekaten ugi tumrap gesanging umat. Nalikanipun umat pinanggih boten sehat, wasipun boten bangun turut ing dawuh lan pangandikanipun Gusti, wonten jejampi ingkang kedah katamakaken murih umat punika sehat malih. Jampinipun punapa? Boten sanes pangabduh, pangesah, pasambat. Yehezkiel 2 ayatipun 11. Wosipun kasangsaran. Srana kasangsaran punika Gusti Allah mbangun adeging umat ingkang sehat lan sembada wonten ing ngarsanipun Gusti. Pramila senajan kasangsaran punika perangan ingkang saged dipun wastani pait, ananging ing tutukipun Nabi Yehezkiel punika dados perangan ingkang manis kados dene uwan. Awit saestu kalawan kasangsaran punika umat saged sami mratobat, getuni saha nelangsani dosa-dosanipun lan nyuwun sih mirmanipun Gusti murih linuwaran saking kasangsaran punika. Sami kalian kasangsaranipun Gusti Yesus ingkang dados jampining kawilujengan kawula. Senajan pait punika milujengaken. Pramila sumangga kawula ingkang sampun kasarasaken lan kawilujengaken gesangi kesarasan lan kawilujengaken punika kelawan sakmestinipun sinartan pamuji syukur. Satemah
Gusti Yesus boten perlu kasalepaken wungsal wangsul kangge nebus dosaning manungsa. Amin. Gusti Yesus berkahi.